Wingi poin pira ta, Sun? Ha, Sun. Poin pira wingi? Hah? 200. Ya. Ngawur jatuhke to. Jatuhke. Performane piye saiki? Apik ta? Sampe ora nggo masterpiece Pak Gu. Heeh. Terus apik. Saiki gawane apa pakane? Kiloan kok. Kiloan. Lah apa nggo masterpiece kae ya? Tridik-tridik lho. Nggone Wahyu. Ora tridik-tridik lho. Ngon Wahyu. Ora mata-ramane ireng kok yo. Heeh. Kidule Panjul kae. Ora tridik. Jutul jatul. Jatul. Tasif. Oh, sing Mataram ireng kidul dhewe tengah. Kidul lore Masio kae lho. Masio kan manuk ora to? Kaya kupu pijer tememplek ngono. Jon. Kaya manuk ora to? Enggak kupu pijer. Tridik-tridik lho. Ya muni kabeh manuke. Alah, Nggonmu battle karo nggonku wasen ya, Sun. jan aku cen gerah gatuk kok. Cen apik ya? Apik. Apik. Manuk ngendi, Sun? Ya manukku kok manuk Luar negeri. Luar negeri le tuku nang Afrika. Afrika. Mangane ireng. Ora oleh musuh sing atas to wek. Kayak geleleng, Mas. Geleleng klesen. Ora oleh sing atas ini. Panjul. Lah imbang kok gerok kae pitayuarane rusak. Enggak mantu mesin loro. Lah kae karo kidulmu ngono kok. Manuk yang ngendi sampean? Hah? Afrika apa? Anyar kok manuk sewulan. Kayak teko pasar. Pasar bakul kunci ya lho. Pasar. Sing ninggali rego kae lho. Agetun. 14. Imbangi G, MBG ya. Berarti sak ben iki sik ora kenopreng mbak aku dhewe. Ha iya. Kon marani ra gelem kok takon marani kono takokke ngono ra do gelem aku. Oke bagus. Tak paranane. Pompok boyor kok. Kok nek aku ora langsung ngaku. Apa urung dijipuk apa wae bagus sih Mas. Wes, aku ijo nang kene. Iki arep tak apusi ra gelem iki. Wis tak bayari terus tak kon mantau ngono lho, Klesun. Ben takokke tenan ngono ora gelem, Klesun. Wis jebol duit. Tak ngebon ini tinggi kerja. Wis tak bayar. Ora percaya ijan muni bayari ora percaya. Kualitas dulu baru bicara Pakku. Kualitas. Kualitas dulu baru bicara. Wingi gere poin pira? 20 ta. Aku angel gantangan iki.